kae sing marai cangkeme elek kae. Dateng margi ingkang res. Kok malah ndong apa ya, Pak? Ndasmu ra ketok. Dasmu. Dateng jlebung ora karo-karuan. Ya ora usah ngono kuwi. Wis tak cekek terus. Kan aku arep mayang dera tarati. Ndasmu ra ketok. Dasmu. Mustaka maksudene. Pak Sena. Ngapa? Ndasmu ra ketok. Ketok wae. Alah biasane karem jeruke kon nerangke kuwi ora iso. Wis iki gek nembang. Nembang sa. Anda rek sang pekik. Sa. Ngopo? Paronan. Ngopo paronan? Ya ora apa-apa. Lah kowe nyinden sewengi ngopo? Lah ya kan iki tak jak paronan ngono lho. Paronan berarti duitmu engko diparo. Lah aku urung oleh. Durung oleh. Ngapa? Geser. Rek suara. Apa ngawur suarane dalange kok suara kirek. Ngapunten. Lucu lho lah kowe ra. Ngapunten, ngapunten. Tak untali orang-orang kaget. Duh, mati. Pemondok kaget. Dene orang wedi kowe. Mbah, bawon to. Karo demit ra wedi orang-orang kok wedi. Atine ketoke ayu ngene ning wong iki nek ning kutha iki ketoke kaya kurang pergaulan. Mergane Kenapa? Tahu tak jak ning Jakarta numpak bis tingkat kae lho. Oh ya. Tak kon ning dhuwur ki bali medun. Mboten mawon Pak kula mboten. Lah ngopo? Dhuwur mboten nonton sopire. Sopire nang isor. iya, aku kan ora ngerti lah, ngerti-ngerti meneh dijak munggah. Lah iki sopire ndi Pak? Ra ono medun wae cerak Pak sopir aku ngono. Sebelane sopire nang isor. Yo nek Sritenan nang tasih bingkem Melisa iki nek dinai sinden sing galak ndak ora. Ayo Tin. Ya. ho ho. Ki the mother of sinden galak. Ya. Spanyol kowe. Kowe sinden lengene ditato kala jengking. Lagi sak gentakan kaki we geber-gemuruh medeni tenane. Diam. Kowe nek jalan ngono wis gempa sakmene iki. Iya. Ning kono wae aja bergerak. Engko nek gempa piye? Iki mau ya ono gempa ketok ya. Lah yo coba meneh. Emoh. Aja kowe wani dikabruk tenan. Medeni iki. Kabruk kaya pitik. Ha kuwi nek mbane iki pitik lagi ngendoki nganu ngeremi kae lho. Iya. Mesti jegrak wulune. Heeh. Jegrak wulune. Ya ora ming pitik sing jegrak wulune. Apa? Ya menungso ya sok jegrak to. Aku ora ngerti nek kaya ngono kuwi aku. Apa ngono apa, Mbak? Apa sing jegrak? Rasa diajari. Menungso. Atin wis senengane marahi sing ora-ora kok ya. Ora ana wulu menungso kok jegrak ki ora ana. Ya tak takon lho, nek jenengan nek liwat gondalan wedi ngono kae. Liwat dalan angker terus wedi kan kene do jegrak. Kae gitoke sing. Lah ya wulune sing cilik-cilik iki do jegrakno lho. Ayo ning ora kabeh. Jegrak ki piye to? Jegrak ngadeg. Wulune ngadeg. Wuluhe duwe sikil. Duwe. Terus mlaku dhewe. Piye kuwi ne berarti ne? Malah bingung kowe ora. Aku mulane heeh wae. Jegrak. Soale iki ngoyak terus nek ora ngerti iki. Yo, kudu omong ora jelas kok. Kok nek diblasoke, bertanggung jawabku sebagai S2 piye? Malu lah. Malu. Ya salah S2 kok goblok. Dudu goblok, durung reti. Makane takon. Ya kuwi sama dengan meh padha. Oh, padha ya, durung reti goblok ya. Ora ya beda. Ora ana wong goblok di dunia ini. Kabeh pinter padake. Oh, pinter meh ngurung ketok. Durung ketok. Piye maksudene? Kowe iki ya pinter ngonek-ngonekke. Ya pinter. Mas Kaswan iki ya pinter mengelabui orang. Ngono kuwi ana kebercerdasan tuh sendiri-sendiri. Labi sapa bojone? Sapa kuwi?
Ki Keswan iki lho. Oh. Ki genjek. Kok ki genjek padake genjek iki babi yo. Iya. Udu genjeki bagus. Iki dadi bagus. Oh ki bagus ki genjek. Ki anggere engko ngelok aku genjek tak ajar. Lah iya kan kowe genjek banget. Ah, Ngono lho, kudu bangga. aja percaya karo cangkeme Tatin. Genjek iki anak babi. Anak babi. Genjek. Care bagus. Oh iya. Arep nembang apa, Tin? Yo. Apa sah? Nah, iki pamundutan Banyuwangen ya. wae. Ya. Apa Oke, pamundutan? Oh iya, pamundutan. Sesideman, iso ora? Sesideman, Bawa. Nggih. Iso Gitu ora rasa. iki tak takoni sesideman iso ora? Sekolah. Heeh. Iso. Ah, iso ya ditembangke. Ayo, kowe lagi sadar to, Sa? Budek. Gayane iki gleleng banget ning budek. Budek gundulmu ki. Ayo takon sitik-sitik. Heh? Lek sing ora jelas kae dalange. Ora jelas apa ngaku lek omong jelas kok kowe iki sik ora jelas ora. Lah piye jejel? Sesideman tetembangke. Iya. Nganggo bawa. Nggih. Sing apik. Nggih. Apal ora? Apal. Nek ora apal lagi. Nah. Nah, Apa kowe do? ora apal takono aku. Piye jejel omong apa kuwi? Nek baleni Pak, ra krungu iki cah gleleng banget. Jejel kuwi lho, jejel kowe. Budek. Budek. Lho aku budek terus jejel aku enek krungu. Oh iya. Rungokno. Coba Pak. Elisa. Gula. Aduh. Sesideman iso ora aku? Sakit. Oh, bawane ya iso. Sakit. Oh, lancar. Lancar. Ayo meng ngono kuwi lek ngomong mau. Nah, Ora. Jaluk kiwa apa tengen, ha? Jaluk kiwa apa tengen? Tengah. Kiwa apa tengen? tangane mung kiwara tengen, ra ono sing tengah, Ayo Pak. mbok menawa ana. Tak kaya Bathara Guru. Tatin ayo gawe diwiwiti. Nggih. Sesideman. Nganggo dibawani lho. Nggih. Oh, wis kira. Heh? Kowe arep melu budek piye? Ora aku jelaske. Oh. Lah aja lungguh, lah kamu bintang tamu kok lungguh. Kan gendian kami yang kerja. Duite wae akeh kowe kok. Ngapusi dalange ki. Ngapusi. Duite jarene akeh aku. Heeh. Tapi sing 50% iki mlebu nggone kasih dalange dhewe. Lah kowe Iki ngerti dikene nek kayak 50%. makelar ngerti ora? Makelar, Oh. makelar apa? Maklar sinden. Makelar sinden ngerti aku ra pokone aku cen ikhlas kok. Kula dalange sugih ta? Sugih. Bar iki kan pendopone tambah siji meneh. Kowe iki diomong apa ya kowe? Wong direwangi dipayokke ngene kok mesti suga-suge ora. Iya, iya. Ayo. Ayo Tin, ganti diwiwiti. Nggih. Anu sesideman. Nggih. Oh iki yo. Nggih. Ah. Si sedeman sing lancar. Lho, krungu aku wae krungu kok hahe Ini sing hahe. lancar ngono ta? Iya. Nek didelok ayu ya, Sa. Oh, ketoke Neng, ayu neng. gleleng bodek. Ra masuk. Jo. Ra apa-apa dalange ora Lisa klop. Ra Bodek. apa-apa. Bodek. Bodek. Kalau Anda masuk angin, minumlah bodek. Bodrek. Wow. Bodrek. Kudu bodek. Aku budek ora apa-apa ning dalange bosok. Ya ora wae kok ya Lah ya ngopo. ngono. Botrek kok bodek. Bodek. Yo, Yo nanti. sesideman. Wiwitane. Suarane yo apik. Krungu e. Apik. Krungu ya nek jelas ki krungu. Ayo. Apik dudu pek tok. Apik. Dudu pek tok. Oh, iki yo edian. Lah mau ngomongnya apik, Mbak Tatin ngomongnya P, berarti sudah ada kesalahan di situ kurang huruf A. Oh. Tak betulin, dia kan agak bodek. Ah. Aku menggarisbawahi lho, biasanya ini nek menekankan. Iya. Ngono kuwi nek apik ya pik, Oh, nek apik nek P. jeruk ya jer ngono. Jeruk. Wong keri-kerine. Apik.
apik. Iya, ngono kuwi lho. Gusti paring ana pangapura kagem sinden kula. Kok malah ndonga Sami emut dateng margi ingkang res. Kok malah ndonga apa ya, Pak? Ae sing marai cangkeme elek kae. Aku lho. Cangkemmu elek piye to, Mbak? Lah iya nek apik kan pik. Pik. Nek jeruk ya Jeruk. Kok jer? Kan ning mburine. Lah iya ning aku rawani kuwi. Soalene artine beda. Teko dalan. Soale kenapa? Oh, aku ora melu-melu. Batesi. Ngapa iki? Berarti sing tanggung jawab dudu Pak Seno. Mbak Tatin tanggung jawab. Omongane do tinjlebung ora karo-karuan. Ya ora usah ngono kuwi. Wis tak cepet terus. Kan aku arep mayang dera tarati. Ndasmu ra ketok. Dasmu. Mustaka maksudene. Pak Sena, Ngapa? ndasmu ra ketok. Ketok wae. Alah biasane karem jeruke kon nerangke kuwi ora iso. Wis iki gak nembang. Nembang sa. Anderek sang pekik. Lanjutane. Oh iya. Anderek sang pekik. Pekik. Yo pekik. Anderek sang pekik. Eno. Pria bagus kang olah budaya Sowan menyang kota gede. Ayo sa, Ngopo? paronan. Ngopo paronan? Ya ora apa-apa. Lah kowe nyinden sewengi ngopo? Lah ya kan iki tak jak paronan, ngono lho. Paronan berarti duitmu engko diparo. Lah aku urung oleh. Durung oleh ya esuk-esuk. Ya kan akeh kowe. Nah masuk iki. Wis aku kan. Kok duitmu engko aku lho. Ngapa? Geser. Bendera Truska Yung kok kaya ana kirek suara. Apa ngawur suarane dalange kok suara kirek. Ngapunten. Lucu lho aku ora. Ngapunten, ngapunten. Tak untali orang-orang kaget. Kok mati. Komando kaget. Dene orang wedi kowe. Mbah, bawon to. Karo demit ra wedi orang-orang kok wedi. Ih. Urung-urung. Arep tak nggo mancing ya ora. Selendang. Lanjute. Kok meng siji? Lah Rasido mau guyu Selendang. Berarti lanjute, baris lanjute meneh. Pak Gatot iki lho. Selendang kuning Kang saking wukir Suara kurang pramono ning wasis ngungrom. Sa. Apa? Atine ketoke ayu ngene ning wong iki nek ning Apa meneh? kutha iki ketoke kaya kurang pergaulan. Mergane Kenapa? Tahu tak jak ning Jakarta numpak bis tingkat kae lho. Oh ya? Tak kon ning dhuwur ki bali medun. Soalnya Mboten mawon Pak kula mboten. Lah ngopo? Dhuwur mboten nonton sopire. sopire nang isor. iya aku kan ora ngerti lah
ngerti-ngerti me dijak munggah. Lah iki supire ndi, Pak? Ra ono medon wae cerak Pak sopir aku ngono. Sebelane supire nang isor. Ya ning isor, kok ning dhuwur. Kan aku kagak tahu. Ya sesuk tak kancani wis sakake. Kowe ning mall tau durung? Nol. Ning mall, heeh. Ya tahu ning pisan pindho. Pisan-pisan, mung pisan. Mesake dalang Lah iki yo. dalange ora tahu kok ning mall ae. Dalange yo ora tau ning mall. Rak, Walah gayane sok parlente bulane ora tau ning mall. Parlente iki apa? Ya sok keren ngono lho. Oh, aku ora tau. Milenial. Aku wonge merakyat kok. Balah. Dolan yo ning angkringan. Ya. Apa ning mall? Angkringan entek lawe ewu njajake wong 45. Ya, wis do seneng kabeh pisan. Neng mall entek atusan ewu njajake wong loro. Wis atine ora seneng. Kamu tuh pencitraan. Neng angkringane ngetokke dit 100.000 engko do maem sak tutuke ngono wae nang dalan wis makasih bos. sing disembah-sembah karo wong 1000 ya, Pak. Mula tambah sugih ya. Ya sakarepku. Ning angkringan. Wanine jajake ning angkringan ya. Srawung ki ora kudu ning nggon apik. Srawung ki ning nggon sing merakyat malah justru srawunge oke. Bener. Nang mall marah larang. Iya. Larang tapi tukonane taksi London. Alah. Apa? Tukune pitmu nek encen kowe golek sing murah golek ning Klitian. Sing second tukonane taksi London. Walah. Gleleng yoan padha wae. Kowe iki do nembang kowe apik kok dadak do cerewet iki ngapa to? Ya. Angungrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alih. Pak, sesuk boncengke Mbak Tati nganggo taksi London. Ben ngetril ngene iki lho. Ya ora. Numpak kowe bonceng Pak Seno, engko Pak Seno numpak ngetril numpake. Iya. Iso munggah ngene iki. Maneman pitku. Pit luar negeri menggo boncengke Tati. Lah karepe Tatin iki seprene iki nek ngepiti wis gila kok. Kaisa. Oh iya kowe tau tuku pit federal dijajal bareng medun sedele ilang. Nendi bareng mlaku tiba klothak wae iki apa? Yo. Kaisa ya. Kaisa. Wis rasa tok gagas. Arep ndelok aku. Rasa ayo Kowe Gen. nek ngepit ilang Terus nosase. Terus yo. Terus no sesi demak.
streaming puluhan ribu iso lho iso kowe viral wong loro malah dadi bintang tamu. Bintang tamune Mbak Elisa sama Bu Tatin mawon. Iya. Ya sesuk dinai nomor telepon dhewe ya aja lewat Pak Seno. Kok ndak rugi awak dhewe ratuku Kalau kae nek graji ora guru nganggo graji. Nganggo sinso. Sinso. Sing anu uwet kae lho. Oh sing gede banget. Ra krungu aku kuping luar tak curek isik. Budek berarti. Ra wae. Wae. Ra budek iki kowe. Aku ya ora budek kok. Nek kowe kuwi. Nak. Oh jelas kok budek nek kowe. Oh, ora ya, Sa. Oh sing iki. Nah. Hey. Walk mani. Yo. Urip ana duta gede. Sritenan Nolo garing Petro apa dene kowe Bagong wonten dawuh sinuwun wonten dawuh Den wonten dawuh Ndara pangrasaku kok kaya ora bakal kelakon penjanggaku nggone nampa timbalaning wong atuamu ya kuwi Kyai Semar aku ngupaya menyang endi dununging para Pandhawa mligine Kyai Prabu Darmakusuma Werkudara dene Arjuna nggone kapikut dening mungsu apa ya bakal lakon kaya mengkene selawase aku wae ampun kaya ngoten sampeyan niku nuwun sewu arep wujud kaya ngoten ning penggalih panjenengan utawa nuwun sewu panjenengan menika kadidene titah sewantah lho Ndara budidaya sinartan manekung ngersanipun Gusti sinartan pambudidaya mangke rak entuk pepadang ning rasane kaya wis ora bakal ketemu menyang endi dununging para Pandhawa. Ampun kaya ngoten. Napa sampean purun dadi macan selawase? Nek ora terus ora gelem nemokke tempu di dununging para Pandhawa. Ha nggih. Napa sing diaturke Kakang kula Garing niki bener. Sampeyan nek cara ngoten niku padha karo mupus karo pengarep-arep. Nek cara kula pun sakniki tindak teng pundi lemadosi para Pandhawa manut karo lenging penggalipun Ndara Baladewa. Pun nek manut kula nganu mawon, sampean jujuk teng kebun binatang. Ben ngopo gong? Ning kono ora malah ditampung to, malah kopen sampean dadi macan tur dadi tontonan apa ora glereng. Aja ngono to, kuwi mesakake Ndara Baladewa kuwi mau labuh Karang Kadempel. Saiki dadi wujud kaya ngene kono. Nek nganti ora wujud Ndara Baladewa meneh dhewe iki ya melu kelangan. Mula mangga ditutuke le tindak, ngoten. Mlaku alon-alon manekung sinartan prihatin tapa brata. Mengki rak Gusti menika paring pepadang tumrap Ndara Baladewa le wujud kaya ngeten iki. Miyat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinan ler kakonang surem sorot ditahan bacang kasur lan pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga yo yen pancen ngono lho Garing Petro Bagong ayo aja kesuwen mapan ana ing kene goleki menyang endi dununging para Pandhawa. Lah ngoten niku ora kok njur. Oh, titik-titik kok durung lokro, titik-titik kok durung lokro. Awi kula dherekaken teng pundi mawon kula tutke Ndara. Nggih, gesah kula dherekaken teng pundi mawon kula tutke. Monggo tindak saniki mawon mengke ndak salah kepadangan. Leng-leng ing griya mangungkong ganduan limang. Kresna sinayang manglung mangrukmining cakranira
Kang mitraning asta aning asta. Lah kok sinuwun Ndarawati manjing Alamantara. Kakang Semar. Sejatine aku tansah tuwung tindaking Kyai Nayantaka. Lah sampean niku pancen Karang Kadempel ana kanan kaya ngoten. Sampean malah ninggal Karang Kadempel. Mergo aku wis ngerti sapa ingkang minangka dadi pacobaning kadang-kadangku para Pandhawa. Yen ora tak oncati sarta aku ora mbujung kalawan tindaking Kyai Nayantaka, tak kira jagat ora bakal bisa padhang. Lajeng kersanipun Kyai Semar ayo diupaya menyang endi dununging para Pandhawa. Niki nek mboten jujuk teng Krendayana ora bakal wonten rampunge Ndara. Ayo Kakang Semar tak derekake. Del Ndara, kok kendel Den? Kok mandheg nenten apa Ndara? Nolo Garing, wonten dawuh Petro. Wonten dawuh Bagong, wonten dawuh. Yen kowe ora weruh mestine jeneng memper. Wong nyatane iku ora nggunakake permana jati tegese ora nggunakake paningal batin. Lah niki mung wujuding wana bebondotan ora ana apa-apa kok panjenengan malah kendel. Aku wis ketemu karo kadang-kadangku para Pandhawa ingkang dikunjara dening Prabu Gendra Suropati. Lho, napa nggih? Iki ngarep iki pakunjan. Wah, lah syukur-syukur Ndara. Wah, bamen ajeng bali kaya wingi uni Den. Sigra cancut Taliwondo Sang Sardula. Nalika semanten arsa ngluwari sangya para Pandhawa saking bebandaning Prabu Gendra Suropati. Nalika semanten korining pakunjaran den tebak dening Sardula. Satemah hajur tanpa dadi ical wujuding pakunjaran nenggih Sang Hyang Bathara Kala. Sardula bali kaya wingi uni nata mandura Prabu Baladewa. Waduh syukur Yai. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun keparing ngluwari dhateng ingkang rayi Ngamarta. Baladewa kakangku aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Yai dawuh sami-sami. Ternyatane mriku sampun dawuhipun Kyai Semar Badranaya. Nalika semanten kula wujud matengga utawi wujud Sardula. Saged wangsul kados wingi uni menawi kula saged ngluwari sangya para Pandhawa. Wah, Jawata paring padhang tumraping Baladewa. Kula saged waluya nirmala temah jati jati lemah mulya. Malah samangke keparingipun kados pundi monggo kula nderekaken paduka Kyai Prabu Ngamarta. Ndarawati inggih Koko Prabu nyuwun pangapunten kala wau kula nilar Karang Kadempel. Sebab apa? Inggih krana mangertos bilih kula lan para Pandhawa mboten badhe kiyat nandhingi Prabu Gendra Suropati. Samangke kula wuntat tindakipun Kyai Semar anggenipun sowan Sangasih Prana. Manjan iki wis kinodrat dadi pacobaning para Pandhawa. Ngendikaning Sang Hyang Padawenang sinuwun Ndarawati kalih kula ingkang kudu bisa ngrampungi perkara niki. Ndara Werkudara. Wah, Semar piye? Sinuwun Ngamarta mang boyong kundur teng Karang Kadempel. Ndara Janaka
Kakang Semar aku manut marang kersaning Kakang Nayantaka. Mboten satumut-tumut niki ajeng kula rampungi kalih Ndara Sinuwun Ndarawati. Aku piye Semar? Sampean ndak malah mengke dadi celeng. Pun dadi macan mengke nek dadi celeng malah ngerko. Yo aku wedi tenan nek nganti aku dadi kewan. Wah, iki lho anak-anakmu kleketutke karo aku ora lahir batin. Oh, tumbak cucukan to. Tumbak cucukan to. Wis ditutke sepron-sepron tekan kene kok malah ngunekke ora lahir batin. Mbok ampun ngoten to Den sampeyan niku. Oh, ngerti ya mau adol nang sirkus. Oh, isa-isane muni ngono. Sami semingkir niki mboten baen-baen perkarane Ndara. Pandhawa merucut saka regemen aku. Nadyan wis etok-etok dadi pakunjaran. Isa ngukup para Pandhawa nanging durung keduga tak gawe patine. Wis ana ingkang bisa ngluwari para Pandhawa. Oh, adalah. Aku ngaturke panuwun Gendra Swaramati nggone bisa ngaturake Semar. Nadyan ora iso mangan wong Sukerta kaya Pandhawa ning Semar mbok menawa dadi srana. Nggonku suwe ora mangan daging menungsa. Dadah tala mangsa. Wah! Adalah. Laguku karepe dhewe. Lagu dadi meng apus-apus. Ilang wujude Semar ndak sawang ana sumping lombok abang. Wah. Iki meng Semar pucan wae. Ampyak awur-awur legane kae. Matur mboten kalian Sinuwun Ndarawati. Ning kula matur kalih Titis Wisnu utawi Sang Hyang Bathara Wisnu. Sampeyan riyen tau tate gelar wujuding pergelaran wayang Purwa. Dek kapan Kakang? Kesuwen Payu. Niku wis pinten-pinten abad. Oh, sampean riyen dalang to, Hus. Lah Semar muni gelar wayang kulit barang. Petruk, minggato kowe. Antil mudar. Gong, Ndara Kresna iki mbuna dalang. Ora tau nampa corekan. Diapurmu minggita kono mundur. Minggita. Minggota piye omong kesusu kok. Riyen kula dadi panjak sampeyan. Jaman enten maling mlayu-mlayu dioyak Bathara Kala manjing teng panggung kula alih panggung sampeyan terus sampeyan maca sarandunging awake Bathara Kala kemutan to. Ha niki nek mboten manjing kaya ngeten melih jagat niki ajeng dikakahi kalih Bathara Kala. Dalah.
Pandratata Katiwisraya Indriyaksasara Maruta suwe nggonku ngarep-arep bisa mangan daginge wong Sukerta Pandhawa sing tak jangkah pendak-pendak merucut saka Gembolan Nuwal saka regemananing Bathara Kala Ratu Ndarawati aja ngawu gawar ngawur aku dudu Ratu Ndarawati ning sawangen kanthi Permana Jati lho sapa kowe ning kene ora lenggah Nata Ndarawati nanging lenggah Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang anyalira ana ing singasana lenggah ana ing papan pelenggan suci ana ing papaning Nata Ndarawati nanging aja nyawang Nata Ndarawatine nanging Wisnune ingkang lenggah ning kene sambung rapete apa lho kala apa kowe lali kowe lali kowe mesti kelingan karo Kyai Dalang Kandha Buwana dek nalika kowe ngoyak-oyak arep mangan wujute maling ingkang nalika semana ngayom marang aku iya apa ora kowe nalika semana wis pasrah pati urip karo aku mergo tak waca srandunging badanmu ya kuwi unine Caraka balik apa kira-kira kowe arep wani karo Dalang Kandha Buwana demen mati kobong dening tanganku mati aku aduh ya Dalang ngandel aku Dalang Kandha Buwana Dalang kok jenenge Saru lho Saru piye Dalang Kandha Buwana omongane mbok sing apik kok. Ala wis esuk-esukane mbok ora apa-apa. Ayo kowe ngaku tobat apa ora? Iya, aku tobat. Aku ngaku kalah kala. Kowe aja nyebar angkara murka ning jagat. Lamun kowe tansah kepengin nyebar angkara murka ning jagat aja takon dosa. Yen isih meger-meger Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Kowe ora bakal kelakon nuruti hawa nepsumu. Ayo bali, ora bali titenono. Apa lakon tak gawe wirang ning kene? Iya Kyai Dalang aku njaluk pamit aku bali ya. Mula kok angel dikalahke. Lah kok jebul dewaning panggodha pangrencana nyawiji kalih Bathara Kala. Mula nggih angel dikalahke wis mboten wonten mboten memper. Bapak kaya ngerti kabeh ya, Kang. Bapake mbok anggere iso ngene ngerti apa-apa. Pak, iki engko nganggo mangan ora Pak? Wis cangkeme ora. Bapak ngerti sadurunge winara to, Gong? Cangkemmu mbok sing apik ora? Aku ki tanya. Takon, ngono takon ora entuk. Nganggo karo ora iku duwe ora iku duwe tampa kanthi ikhlas. Mengkono nggih. Lho, kok sampean sing mengkono? Kula omong kali anak kula. Lah kowe mripatmu nyawang aku. Iki senengane ngono kuwi lho. Lah sateruse piye? Niki sing kula ajeng maju sampean pun nyambut gawe. Ngasuh, mangasuh. Kula sing ngrampungi dara. Iblis lanat. Wah, Semar ngapusi karo aku. Clorong Candrawira yang jeblok cacamu barat. Wah!
ngopo? Aku ora ngerti sulapan. Gemes aku karo Semar, pengen tak culek matane. Wong tuwa senengane. Ini amang iki lho. Iki panah to? Banter banget to. Oh to. Wus, ngono iki Semar ki ngene iki lho. Terus sangane tak ndung dah. Iki panah iki melu terus dicekel diantenan kok. Panah sapa Mak? Panahe Gendra Swaropati. Panah iki nek dicekel kaya ana setrume. Kaya ngolet-ngolet dhewe. Masa? Lho, kaya panah kowe, Pak. Panahku ora cekel ngolet-ngolet ngono. Jiap reo. Mbok cangkeme sing apik kok. Iki apik kok cangkemmu. Ha iya. Tenan asli aku ya ndek panah ning ora semono kowe. Kowe aja semingkir. Panah iki arep tak banting. Lho. Aja Pak we. Kena digunakake engko gondrai. Wis. Panah kok gondrai minggir kok, Bapak wis. Dawuh minggir. Kakrokane iblis lanat. Kok ngewang-ewangi karo anake karo bojone iki. Karepe piye? Rak tenan to? Rak tenan to? Kowe ndombani karo anakmu sing salah kedaden Bathara Kala. Bathara Kala nyuwun tedha Kakang. Nek rak ya ora ngawur ngono kuwi terus apa Sukerta ki mung Pandhawa tok apa piye? Inggih. Sapa ya, Pak? Bathara Guru. Nek adus suwe kuwi ngopo to? Keleke papat. Tangane papat siji loro sedakep. Loro kumrembyah. Wah, ngendak-endake kuwi, Pak. Iki nek bojone kae mbok loro-loro beres lho, Pak kuwi. Menengo kowe ngono. Siji nyekel. Kowe saiki arep ngopo coba, ha? Arep ngopo arep ganggu gawe ndaraku nggone bangun negara Ngamarta ngono apa piye? Inggih Kyai Semar. Kula sampun tobat, kula kapok. Kowe bali nang kayangan apa tak sowanke Sang Hyang Padawenang? Ampun Kyai, ampun. Ampun Kakang Semar. Sampun ngantos dipun sowanaken Sang Hyang Asih Prana. Asih Prana iki sapa, Pak? Suku ki ngomong wae kono minggat kono. Bocah takon wae. Asih Prana kok tau. Ngerti awak andake simbok kowe. Kowe kenalan ro Asih kowe ada. Asih Prana iki Sang Hyang Padawenang. Wah, ora ngerti ya. Nek pancen kapok bali aja ganggu gawe ndaraku yen perlu pengestanana ndaraku supaya lancar rancak nggone bangun negara Ngamarta. Kula badhe paring pangestu dhateng para Pandhawa. Mugi-mugi tansah rancak anggenipun membangun Ngamarta lahir kelawan batin. Iya kono ndang bali ya. Inggih Kyai Semar. Waduh, kalau sing duwe panah ngamuk, Pak. Minggir ajare. Semar. Wah, kowe ngapusi karo aku. Aku minta wenehi lombok tok cipta kaya kowe. Ayo, kowe gelem tak boyong apa ora? Nyo, boyongen aku. Sritenang nang tasih